Ya kaya ngono kuwi. Ajarane wayangan. Ora. Kok sowan mrene iki merga. Ya merga dikon mayang. Kepiye to? Ora. Merga apa jenenge iki ulang tahun. Sopo sing ulang tahun? Channel Dalang Sena sing kaping pira 5? 5. Ngono mak wis 5 tahun. Heeh. Wis 5 tahun channel Dalang Sena streaming iki madeg. Ya mak pajan jos temenanan. Saiki apa jenengane? Krune Dalang Sena gaul-gaul ya mak. Gaul-gaul. Iki mau sik neng tanganku iki mau sore mau wis live TikTok. Potongane gondes wis kaya selebor miu kae lho mak. Ya ora kaya kuwi mulet. Mulet ki apa potongan? Mulet ki yang mulet pasti kesantet kae lho. Kepelet Pak. Ki apa jenenge iki ya dihadiri oleh bintang tamu idolaku selamanya Mbak Mimin dan Mbak Apri. Nek sing sitoke iki anu iki sing sitoke iki Mbak Lintang Kairo. Oh. Saka Kediri ado-ado ya, Mak. Ado-ado lho iki. Bubur apa-apa. Apa es buah. Saking Kediri tepi-tepi Jatim mriko Jawa Timur. Wah. Mau tekan ngomah jam 1:30 apa ya mau? Dilos. Ora maksudnya anu mau lho. Tekan kene iki mau jam kok 1:30 kawanen meneh. Gamelane rung dusunge mau 1:30 iki. Mau tekan kene iki jam pira ya? Mau jam 6:30 iki aku dandan. 7:30. Oh jam 8 mau TV berarti. Dicari ora. Kowe lah tak dandani sih. Apane? Aku dhewe maksude iki. Ayo saiki nganu sik, Mak. Apa jenengane? Wis bae sopo kae. Ayo kae sing ngrebab ki kae. Kok aku dolan ning omahe iki kok Ding. Sesuk Lintang nonton lho, Ding. Aku ya apa iya ya ngono kuwi. Lah kok jebulane temenanan. Pokal gawene Om Kiswan. Engko nek ana apa-apa le tekan kene iki ngaku transport lho, Om. Wis kuwi tanggungane Om Kiswan. Aku ora melu-melu. Sesuk tak terke anu gampang. Mobil aku tak supiri wis, nganggur aku ki. Sesuk ki selo aku sesuk. Paling nyopir mabuk dhewe mengko. Ngono kok gaya arep nyopir. Ngajar mobil apa? Sik masukan sing koplingan kae mumet dhewe aku malahan. Ayo sesuk kok nyupiri Pak Baron. Atene Pak Baron kesenengan. Lah kok Pak Baron sik ning buriku iki wis seneng banget kok mau. Lagi teko mau springas-springis. Ding. Ngono kae jare mau. Ayo nganu sik, Mak. Iki apa? Mumpung ana bintang tamu, mumpung ana Bunda Mimin karo Princess Apri.
karo sisan apa jenenge berdoa mengko nek wis dijumenengake. Ayo luwih becik dijumenengake mung ndak aku ndak selek kentekan bahan. Soale lali kabeh mau wis tak pikir mau iki. Dadi blok geseh tekan kene iki mingan. Pun monggo Bunda Mimin Princess Apli karo aturi jumeneng kanca-kanca nyuwun spotipun nderek spote ajeng napa. Monggo. Mbak Libu Masangi. Sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu nak lanang. Sugeng dalu. Ya ampun, kangen aku. Kangen karo Pak D. Heeh. Karo Bunda. Bunda. Yo nyatane lho. Aktole Gading ki jaman disupetke yo njaluke ditanggapke aku lho campur sari. Satu kayangan Pak Mantep kan yo aku ditanggapke Mamah Mimin ngono. Oh iya. Dadi pas Dek Gading tetakan, pengen ditanggapke sing padha-padha ditetakke ngono lho. Kan kan dhisik tetakan ya. Nyatane yo terus bocah yo dadi saiki kersa ndalang. Wis mergo ndelok campur sari ning joget-joget dijotosi wong kuwi lho. Kan joget kok dijotosi wong iki kepik. Lah do kaget kok. Loh, iki kan nggih dalam rangkaian ulang tahun kelima Dalang Seno Dalang Channel. Seno Channel. Kelingan 5 tahun kepungkur sing ulang tahun pertama ning nek kleru ning anu nggone mburine Mas Hadi ning Brintik nggih. Iya, adewe dandan lanang. Oh, dandan lanang. Kaki kon teko to, Mbak, nek dahar niki lanang kok, Mbak. Kan ya Mas. Ya apa niki iwak babi ngono iki. Niki iwak babi, mboten Mas. Niki iwak sapi kula mboten kolesterol niki iwak pitik ngono. Mboten lah kulinane mangan apa? Mangan bojone kancane. Terus bar aku ngomong kan karepku jenenge aku dagelan kan ya guyon to. Jenenge aku dagelan guyon to. Lah kok ditanduki kanca-kanca warga larasi tenanan. Bar ku langsung do DM aku WA aku langsung ngono kuwi. Mesti dhisik dhewe sing ngrebab. Lah nggih, Siapa? Mas Keswan iki. Nah dhisik dhewe nek kuwi. Kula niat kula kan jenenge dagelan kan guyon. Kok kanca-kanca nanggepine serius. Dek kabeh dodekan gek piye kon aku nyanyi Pak Geter engko sijine Pak Tusio lara ati aku lah. Wah yen pambudi to mung agak awal-awal derek Dalang Seno kok arep ndadekke Darda aja nganti piye carane men yo rukun kula ngono iki. Bangsa kowe iki kok kaya enak-enak ngono. Bar ki mula kanca-kanca Dalang Seno ki kanca-kanca warga lar ki nomere kanca Wiyaga ora ono sing tak simpen. Pomone sing tak simpen ki mergo pekewuh karo bojone pomone kaya Mas Keswan tak simpen mergo pekewuh karo Mbak Ayu. Simpenen Mbak nek ngubungi aku ora iso engko ngebel Pakne. Ning nek liyane ora tak simpen aku njogo. Iman banget awakku. Karirku sudah menanjak. Heeh to. Hancur mun mergo kaya ngono antar pertemanan. Alah, telek. Soale yen saya buktinya ning pirsa piyambak. Nggih. Sing jenenge Mimin Pak Seno. Syukur. Cek. Ora wis muni. Guyonan kula meteng Sukino niku ikonik sekali to itu. Sampai saat ini Mbak Mimin Sukino udah umur berapa? Nganti sing ngilimi cawet bayi, nek sing ngoten niku lho. Aku tak nggo dhewe kok ira muat aku ya. Sukino ora lahir-lahir mah gur nemplek ae. Lah niki lho Sukino pun lahir. Wah. Ikonik sekali dados memang ngono ki kadang kala spontanitas yang luar biasa sing iso ditampa
halayak. Lah menika isoe dengan berjalannya waktu. Arpa kadang kala dirangke-rangke kaya ngapa sedemikian rupa mesti dadi ning kadang kala spontanitas menika justru maca iso ketampa lah kuwi sing kudu diudi panjenengan sebagai dalang muda iso ngulir budi kabisane dhewe tetep jangan berpuas diri tetep iso dadi dalang sing keterima dalang sing diterima masyarakat sukses panjenengan sehat kalian gelang sina ugi welinge bunda ya ngono bunda kan rasa nunggoni terusan melalang buana terus nggih bunda nggih Jawa Timur tak jajah mula Lintang Kairo rene iki mergo kono tak jajah. Lintang kira ya calon mantumu. Nek Ardo ngerti nom-nomanku jaman rum remuk ya kaya Lintang ngono kuwi. Apane? Debles menik-menik ngono ki. Gur sak benik kaya Lintang. Kowe lahir kok wungkal kok arep kaya Lintang. Berarti kira-kira 1199. Lah nggih. Ora 1112. Lho, mergo panjenengan ngerti aku, nyen pirsa aku wis akhir dewasa. Ora pas lagi merempul-merempule iki, ora ngono. Alah kowe karo pedete lho dadi janang pedet kok mbok ra ngono kuwi. Sing penting dalang seno tetep jaya selalu. Rembaka, Jayang Bawana tetep guyub rukun salaminyo. Amin. Warga laras ugi. Ana. Mugi-mugi sansaya solid. Heeh. Tansah ngrembaka. Ketuane apa ganti ya, Lek? Sapa? Apa Pak Ibut ya ketuane? Kok seragame beda. Ngijeni. Apa sebagian ngumpake seragami kono ngene terus bedani dhewe. Umume Mas, umume. Iki ulang tahun digelar setahun pisan kok bedani. Apa ora diningke apa piye gumun. Lah ya. Apa kuwi pimpinane ganti kuwi apa ana wawahan regenerasi susunan anu apa Pak Ibu pengurusan dalang awan aku ya. Kok dalang awan kok nyepelekke ya ora jenenge iki mau mbok menawa kesupen saking kopian ayahan to Mas ora disengaja kok ketelisut Vera Payu Lho iki iso nggo ngobati rasa kangen dhewe kalian rencang-rencang warga laras, Jalang Seno kalian ibu-ibu pesinden lho. Pas kemarin Dedek agak gak enak badan sedikit karena schedule-nya yang teramat sangat padat. Itu ya kanca-kanca support doanipun Mbak Mimin harus sehat, Mimin harus sehat, harus sehat. Ya ampun harus sehat. Aku ki ya iso. Kowe iki aja mental-mental iki nyawa balene kok mental. Oh nek aku ketularan. Walah. Ki Dek Lintang ya kersa rawuh. Heeh, Kediri. Lho dhisik cilik saiki ya wis wayu. Dhisik nek ngomong ngene iki. Iya kakak. Saiki sahayune kaya ngono lah. Apa nurun kowe ya kowe kan nek ngomong ya ngono kuwi. Piye? Iya kakak. Aku Mbak Tatin sing nyawang Lintang apa aku tak mari ya pri pupung rung kasep. Mari le ngapa lah kowe iki lara apa? Mas ndang dadi pulih ngono lho maksude. Pupung rung kasep selak ketuan. Apa anu sik wae dienggo terapi karo Bu Prastiwi sik. Karo Mbok Tatin, karo apa Mbok Prastiwi. Engko mah hiburane ger kerokan. Nggih, bakunipun derek pemuji, ngrembaka Jayeng Bawana tetep solid, tetep guyub rukun. Amargi ya nek masalah golek pangan ki 1000 dalan-dalan rezekine ning rukun menika ingkang dadosaken tetep paribasan wong urip ki rasane ayem ya, Jas. Iya. Nggih, ngaturaken panglipur sinambi mangke Nduk Lintang dadi caosi wekdal kula nderek panjenengan Kang Pratiti. Apa Dek Lintang langsung ae ta, Lek? Nduk Lintang ya ora Aku niki apa-apa. Bunda Mimin karo sapa jenenge? Princess apa? Princess apa princess? Tante. Oh tante ya. Tante Apri niki nggih. Apa jenenge kirim doa kagem almarhum Bapak Seno Nugroho. Kowe sing anu Lek sing apa jenenge memimpin doa. Nggih. Sak menika Bunda. Khususon Ki Seno Nugroho Al-Fatihah. Cekap. Ji.
Nggih. Amin. Amin. Sina nugraha pikantuk swarga langgeng. Amin. Nyatane aku ro kowe iki ya iso ketrima diterima masyarakat lumantar nderekaken Pak Seno terus di streaming karo Dalang Seno Channel. Lho, kaya Mbak Tatin, Mbak Elisa jenenge wis mangambar-ambar ya ora lali mula bukane. Aku seneng. Dalang Seno ulang tahun ya tetep melu nyengkuyung. Ora kaya kowe pasang tarif saiki men-men. Aku ya ora pasang tarif, aku wis matur karo Mas Hadi. Budhe Mimin nyuwun tulung njenengan ulang tahun Dalang Seno nggih ngaturi pinten kula ya ora iso kemecap nih nggih biasa nek daerah anu Sedayu niku 12 juta aku ya gur ngono to aku nek ra isine gur nyeritake ya to daerah mriki 12 juta perkara kok dikai 14 ya ora masalah oh. Lah kono nyuwun lho wong takoni wajibe ra dijawab to Mbak apa enggak tahu aku enggak tahu emangnya Tatin enggak tahu jadi nek wong tekoni wajibe dijawab Pira biasane nek lokalan nyuwun tulung ngeten nggih 12 aku ngono kuwi nyuwun tulung ya nyuwun tulung 12 juta engko mulih kowe digawani cireng lho apa banci koreng bener aku malah sebenarnya sembuh awakku sik urung perawatan kok Mbak kok sik ora masalah iki sembah sungkem kula ugi katur Ibu Agnes ugi rawuh menika Bu Agnes Nggih, lah niki wau grogi nggih niku. Tane ditunggoni. oh Bu Ibu. Bu sungkem kula Bu ngapunten jare saged sowan wonten dalem nggih wong soalé nggih ngertos piyambak to penyanyi story kula kemawon kados menapa penyanyi jenenge saya Bu menika mboten nggih ta penyanyi pirsa piyambak padha-padha wong wedok sing ngerti Bu Agnes buat ribete lek men mboten sowan mriko kirike mboten kapiran to kok kirike mboten kapiran Napa Ibu kok senengane diaturi minggah panggung mawon. oh nggih nggih monggo Bu Agnes Monggo Bu. Monggo Ibu Agnes Widya Semoro katuran minggah wonten ing pepanggungan. Kados paring boten ketang sak klimah rong klimah. nggih kalian Mas Hadi nyamaktaken ubur aminipun kalian Mas nggih kalian dipun dampingi kru Dalang Seno Wilujeng dalu Ibu Wilujeng dalu Bu Agnes. sebagai apa ya Le? Oh wilujeng dalu. Nggih niku kula nggih bingung Mbak Jani niku. Lah pripun kula ken minggah niku ken napa? nggih ngestreni Kang Putra ugi support dalam Gambyong. channel Kok gambyong? Mbak kok gambyong iki piye lho? Kok le kuanet gambyonge dhisik Ibu ki riyen lho. Nggih, sakniki pun kaweraten. Saiki Nggih. Ibu wonten momen ingkang spesial menika saestu kadang kula ten panggon sok ngagem jargon-jargon sing nyumbuk menawi sawanipun srawung kalih panjenengan sok tuane anu napa nyocok penggalih panjenengan ketemu Bu Agnes wedi kadang kula ra nggih to wonten Kula nggih wedi lho Mbak Jani. wonten jargon-jargon yang kadang kula nusuk manah panjenengan saestu kula nyuwun pangapunten Sukina pripun sakniki Bunda? Kake mulya Sukina kowe kekrek kowe saestu nyuwun pangapunten menika namung jargon-jargon spontanitas mboten wonten tujuan menapa-napa kejawi namung liput para pamirsa saestu. Lah nggih ta Bu, jaman almarhum Tasih Sugeng kok teng panggung niku ngaku-ngaku nek bojone Pak Seno ngoten niku. Napa mboten upami wonten gimik ciuman niku kula mboten sing nyuwun. Alah lho ingkang nyuwun menika. Mriku sing memeti Bu, riyen Bu. Malah dicethake.
Lho, nek prasaja ngeten kok apa anane mbok didukani ya ora masalah nggih to prasaja Pak. Monggo Ibu paring pangandikan kagem ulang tahun Dalang Sena ingkang kaping gangsal menika. Waduh. Wah, kula pun pesan kali Mas Hadi. Mas Hadi, kula mboten sah satu patah dua patah lho. Kok malah Ngancani kula napa negake kula ta Bu Agnes menika? Apa negake kula? Alon-alon Pak Suryanmu ki medeni. Kowe tambah ngono kuwi nek Bu Agnes tambah gila. Hukumipun fardu kok mboten sepatah dua patah katam kula iki cuwis kok panjenengan. Lah gur karo bance kok hukume fardu ki ketemu pirang perkara. Bangga Bu Agnes. Mboten sah satu patah, dua patah. 100.000, 200.000 juga oke. Aduh, nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera, ugi salam budaya. Ingkang swindah temtu nderek mangayu bagya. Awit napa nggih? Ulang tahun Dalang Sena Channel yang kelima. Matur nuwun kagem sedaya penggemar dari seluruh penjuru dunia. Karena ada yang dari selain di Indonesia, di berbagai pulau di Indonesia juga ada dari Belanda, ada dari New York, ada dari Taiwan, ada dari mana lagi ya? Amerika dan lain sebagainya. Suriname wonten. Suriname, nggih. Dados matur sembah nuwun kagem sedaya kemawon. Ugi rencang-rencang warga laras, mbak-mbak sinden, mas-mas, pak-pak, Mas-mas rungokno kowe iki nggih. mas-mas, mbak-mbak. Nggih Bu. Kegeden sirah kowe timbang. Matur nuwun sanget. Matur nuwun sanget atas apresiasinya setiap waktu sampai 5 tahun ini. Sukses terus nggih kru Dalang Sena. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menika mumpung Ibu tasih wonten nginggil, menika sekalian potong tumpeng. Nduk, ya men afdol iki men didungani Mas Solikin. Lah, dadi ya nggih to nggih, hiburane ya etuk, nggih to nggih kesanipun nggih. Lah, oto Mas. Masalikin ora gur ning gembira luka ae. Nggih. Ki yoga sing resik sak apa-apane kok. Monggo. Mas Solikin monggo. Ben luwih afdol meneh. Bunda Mimin, Nggih. ben luwih afdol meneh. Nggih. Potong tumpeng sak mimine. Mimin mboten potong tumpeng no, Potong napa? potong kuine. Habislah sudah. Monggo Mas Solikin Teneh kalian habis. dungani rumiyin sak. Mas Hadi monggo. Mas Hadi nggih, Kalian Mas sedaya Agus. kru Dalang Nggih. Sena. Nggih. Mas Solikin monggo. Dipun dungani rumiyin kalian Mas Solikin laju mangke tak pemotongan tumpeng. Monggo. Cek. Kowe dadi moden kudu sing Moden kalem lho, Mas, lho, iki ora kudu sing guyon. janah lho. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih monggo kita tansah donga nyuwun dhateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mugi-mugi wonten ing adicara ulang tahun Dalang Sena Channel Pargo Laras lan sedaya mawon Ki Dalang Mas Gading mugi tansah ngrembaka pun paringi sukses dayanipun. Monggo kita sami ndedonga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddin wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi syakaratil maut wa najata minan nar wal afa indal hisab. Rabbana ighfirli wal walidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kagem Pak Sena ugi almarhum Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin.
Sampun. Monggo Bu. Monggo lajeng kemawon Ibu Agnes potong tumpeng monggo dipun dampingi kalian sedaya kru Dalang Sena. Monggo rencang-rencang Wira Prada nggih. Nderek. Pak Ketua, Pak Ibu. Nah, iki dinggo simbolis Mas Solikin sampean dulang Mbak Mimin. Nah, Iku ora babakan dulangane, iki monggo simbolis nek wong lanang ki ngekeki kaya utawa pangan kanggo keluargane, Iya. Mas. Aja kau-kah Mas, telakku umume menungso, Mas. Piye ta? Lho, ya Allah kaya nganten anyar. Iki mung simbolis ae ora babakan garane sing dianu. Iya, mangap. Sekone Alah, ya kowe genten dulang Mas Toli. Ben didulang kok terus ada didulang sih. Ditulang. Nah. Ah, wis ngono kuwi wae. Ora apa-apa, wis alon-alon. Nah. Kok mbok cetok piye to? Kok nggo cetok iki to, Mas? Pada ngeladen tukang. Hak, ayo mangap, hak. Ngelak ora, garek mimi. Nenen. Makembel bujana kaya nganten ngono kae lho. Hati-hati nggih, Mas. Iki yo kecoba seniman yo Pak Guru. Sukses karirnya, sukses rumah tangganya, bagya mulya. Yo Pak Ustad. Aku saiki wedi nyerak Mas Solikin. Napa? Kok nek diasinke malah. Nggih, monggo. Sembah nuwun Mas Solikin, nggih. Saiki kari hiburan. Hiburan. Iki ya dina iki ana acara lho, Cus. Apa? Oh iya, iki barengi supite anakku lanang Lano. Oh, putrane Mas Agus. Oh, nggih. Nah, Soleh ya Le, pinter sekolahe. Kek Iya. ndang mari digunakake apa mestine aja kaya bapakmu. Bapakmu ya digunakake apa mestine. Oh alah. Mas Agus ki biasa bojone kok ayu, anake ya apik ya. Ya jenenge jodoh Pak jodoh. Oh alah. Agus meresahkan kok tau. Sehat selalu Soleh. Iki dek anu ya. Dek Lintang Dek lho. Lintang nggih. Engko nek nyang aku tok ndak juarai. Monggo Mbak Lintang. Ayo sayangku. Nganggo sepot apa? Disepoti. Disepoti dong. Ya, Rodok gumyak sing ya, anu sing Yang buka rodok sepot. gumyak. Yang romantis ya ora apa-apa. Yo, ayo sing romantis yo. Kowe bengi iki boh mending apa lek? Kaya kaul aku kaya kaul. Lah ya kaya bercermin nek nyawang Lintang kae Lah pripun to beda wong Lah ya ngono padha kuwi? ajine padha manise. Ning aku nek sanggulane kok kaya ngono ki ra patut nduk. Nek aku nek kowe kok patut aku mandarane kok tarangan pitik lho nek aku. Lah kowe nek sanggulan kaya Ngarepku rambutku ya tak ngenekke tok. Maksudnya nggo nutupi ya ta bathukku sing lengar. mbak kei belan ngono to. Heeh, karepku ya tak kei belan kok Lintang. Lah ndasmu malah kaya bentet ngono lek. Jan batuke salah pangan ya, Mbak. Mula tetap jadi diri sendiri Iya. sama apa ya nak ya. Iya. Punya ciri khasnya masing-masing. Lah oke cirine I love karo kasih. myself. Dek Lintang sakniki Nggih. kelas pinten? Sekarang kelas 1 SMA. Oh, sakit Berarti dewasa. berapa? 16 tahun. Iya, 15. Mas. 15 tahun. Iya. Dek Gadeng pinten, Dek? Kula 18 tahun. Ah, iya, selamat malam Mas Gading. Selamat malam Mbak Lintang. Ya. Alah, iki apa anu ya?
Dalam. Lek apa Mas Gading ki ngajak balen kowe, Nduk? Yang Dek wingi. Ngejak balen. Enggak. Piye? Ya aku disuruh diajak ke sini katanya kangen ngono lho. Oh, Ya. oh. Lah dalah. Wis urusane wong enom iki wis wong. Urus. Mboten. Yuk, kaum menua diam ya ini. Ini band Gen Z. Iki sing heboh kaum menua. Kaum menua lerem ra. Sing heboh kaum menua. Kowe zaman nom-nomane ra tau nglakoni ngene kok kowe kenalan pisan kok diblusukke ning nggon galengan. Lah ngono Lah kuwi. ya aku ra mengalami fase kaya Lintang urung ra mengalami. Saking ayuku kok wong seralas rontok kok arep serontok. Mbok kelingan dhisik panutok kok le senengane. Kok Pergi Aduh, bosok. sia-sia dong, Mbak. Ayu pe Mbak Yu. Dek Lintang Dalam. kesini Nggih. sama Bapak Ibu. Nggih, kalih Bapak Ibu. Apa sih sanar tembungan ya iki kok? Yo. Maksudnya ngene lho, nembung ki maksudnya ngene lho. Mbok menawa sok kuliah ning Jogja. Iya. Lah ra iso. Begitu. Heeh, nggih to nembung, to nembung lah. Nggih, besok mau kuliah ning di Jogja Jogja. dosane Bu Agnes kan karo titip nggih to, Nah, karo bacan ngono lho. Yo lah dalah. Nanti bisa Bu aja pensiun sik ya, Bu. Lah ngapa? Mau ndak ora situ. nanti bisa satu kuliah sama Mas Dalang. Lah nggih. Kok jreng ya. Mbak Cobi, Dek Lintang Nggih. nyerak Mas Gading salaman. Ngerti lah nggih, heeh. Salim Mas Gading, Mas Gading. Mas Gading. Inggih. Selamat Ya ampun, malam. selamat malam. Gimana kabarnya Mas Baik-baik Gading? saja. Alhamdulillah. Iya, baik-baik saja. Mas Gading nggak kangen aku? Wah, kangen sekali. Ya ampun. Iya. Abang selamat malam. Abang. Malam abang. Abang kok anu euforiane kok beda ya karo sing nom-nom ki. Lah kowe medeni ya. Lah ya kok abang lho kok Oke, nek chemistry-ne lho piye wi? respone kok kaya ora ono Nah. kaya ora kaya Gading karo Mas chemistry-ne Gading kan Lho, coba responnya- balen ono. Iya, selamat malam Selamat Mas malam Gading. juga Mbak Lintang. Good night Mas Gading. Good Kowe iki night. suaramu aja bindeng mah kaya banci ning bangjo. Lah, apa? Lah nek bindeng, abang. Abang. Lho beda ya awurane lah. Ya beda. Mosok nyawang wong ayu kudune kagum kok malah mungkuk-mungkuk. Lho nyawang anak-anakmu. Lah, ya. Lho, nek ngono kuwi jan nyenengke ya, Lek. Wis aku tak arane kono kopres kali ngeli tuwa saiki kegarek manembah wis. Dek Lintang tetap di situ. Oh, di sini. Bawa. Bawa. Spesial buat Mas Gading. Nek esok Ah, bawa bawa. berdua. Mas Oh, mboten Gading saged, mau Nek, kula bawa bawa. apa? Derek, Apa mau duet? mboten saged duet. Duet nggak apa-apa loh, Mas. Mboten saged kula. Kalau dua, Nggih. kalau dua, Pripun? Duet. engko ndak mah aku keblusuk. Ayo bawa spesial Mas Gading. Oke. Pripun? Ya bawa. Pun kula nderek kok namongan iki. Manut celiramu wong ayu bawane. Nggih. Syukur sing mengandung anu wong kasemaran sing katresnan. Katresnan. Nggih, heeh. Niku pelok barang. Walah pelok barang lah. Aku Ya. dhisik yo barang. Wah, jenang gula iki mesti. Ora. Aja kayak kue. Lho lho. Senang gula iki lho. Aja ngono. Kayak kue, aja kayak kue. Karane wong akrami. Ya ampun. Aduh. Apa lho Rasane piye to oleh rasane? Napa? Napas batuan saka bunda. Mah konger engko. Tangannya Mas. Iki ngapa? Kok malah kaya kitek memet iki? Kahanane sanding kotak iki kok ngopo? Lah nek apa jempol lho. Aku bisa ngomong anu sing gulat geger ngono awakku ora karo-karuan lho, Mas. An pikiranku wis traveling tekan ngendi-endi lho. Ayo nak. Omong ati pawi
rasane? Nyes. Nyes. Ya karo diok sawang apa dicandra piye ngono lho. Seliramu. Waduh. Dalam Kang Mas. Ngene iki malih KBB lho, Mbak. KBB apa? Kelingan sing biyen-biyen. Dadalan. Kelingan sing biyen-biyen. Gus salah cah saiki. Kowe ya KBB to? Apa? Kelingan sing biyen-biyen ning bak truk. Kelingan zaman sekolah ning Pamulangan iki lho kok ning Batrek. Lah kan kowe kelira disampirke ning bak truk kok. Kayo belajar kok anatomi. Ya. Ayo sayang. Luput pisan kena pisan Seliramu ora tau luput, Yai. Mila Kang Mas. Hai. Loh. Yen gampang luwe gampang. Apa? Nek sing roman aku tanganku mesti gratil tekan ngendi-endi lah jenenge cek bocah cilik ya aja nganti ora tak arahke rono malah. Wis kowe aja pengin. Ora. Wis ra mungkin iso ngono wis nyeraki kowe bangsane Pak De Ahmad, Mbah Reso. Aku ya lah ya angger ketemu liyane nyeritake putune gur glegeken wis ora ana cerita liyane. Iya. Yen angel ka langkong. Napa kejadian? Ngopo ya, Bunda? Gaden. Non. Losno ekspresimu ki losno. Nek nyawang ya plas nyawang Pak plas. Pagur Lah, ketak-ketik. kok mau ketal-ketil ngono. Lah, tangane- Nyawang ya tangane nyawang. kuder Dadi lho, Mas. kowe ngene iki aja mergo Ah, aja mergo tuntutan panggungnya mergo memang kowe iki pengen nyawang-nyawang, pengen menikmati suaranya menikmati Lah, nggih. suaranya. Nggih. Ngono lho dadi tenan rasa wong ketal-ketil le ngajari mamah kae ora tak gunakake to. Wah, Aduh, Mama. le ngajari nganggo ngrangkul barang ya kae mah ya. Mamah apa? Mamah kok gogoh wedi meneh. Ayo nak bacet nak. Yen angel ka Le mbok pikir ki apa ta Le? Niko lho. langkong. Bar iki aku disengiti iki aku. Kali sinten? Niki Sukina to. wis nesu iki ketoke iki. Pun bagiane dhewe-dhewe. Lah, sik kae malah aku Mas. Kae. Tak lungguh dingleke lintang. Ora iso, aduh. Tan kena tinumbas harta Langgami jenang kula ya Mas. Nggih, jenang gula mawon. Duet kalih panjenengan boleh? Mboten saged Mboten kula, saged, mboten lha saged. kenapa? Mboten saged jenang gula. Bisanya apa? I love you. Love you too. Piye ngono ya Le? Aku golekno guling, Jon. Ngapa bocahe kelet. Ayo karo jumeneng ra apa-apa, Nduk, karo lenggah ya nderek. Nek kene kena nek kono nek nyaman nek kono ya ora apa-apa. Haryo.
Lah yen siyos kula mung ngajeng nyuwun keterangan. Rahning cethane Kakang Durna niku urip mulya mubra-mubru mapan ing negari Ngastina. Nadyan kados pundi sampean sampun sami nekseni yen to Kakang Durna niku wonge Kurawa. Nggih napa mboten? Mula tak suwun mulunging penggalihe Kakang Penemban pripun carane supados anak-anak kula sata Kurawa lulus pendadaran. Kakang mboten sah panjenengan damel unggul tinimbang Pandhawa. Ya unggul jirite, ya unggul bijine. Cethane ngaten mawon. Bakal saya pinardawa kamulyanipun Kakang Durna wonten negari Ngastina. Pun niku Kakang, mang penggalih Kang. Godhong monyor-monyor prit. Gantil butute kisa. Adi Harya. Njur kula niki manganggep guru sing kados pundi hara. Ayo, sakniki oleh-olehe digawa mantuk. Rokoke iki, gula teh iki digawa bali kabeh. Niki asprone niki. Kula niku pun boten ngrokok Dik Patih. Apa-apa kok digawa rene? Ayo digawa bali maneh. Lah niki wujud katresnan lan setya bektine Kurawa lho Kakang. Ora, Rak. Biyen jaman aku kaliren wedon endi ayo. Bareng saiki aku arep ngadani pendadaran kok terus do nggawa gula teh. Arep nyogok aku ta kowe Dik Patih. Lah kene iki tukang sogok arep disogok. Wah. Tur malih ngaten nggih Dik Harya. Pendadaran putra paguron saka lima niki sejatine mung kanggo ndadar. Kanggo ngukur spirata bobot njaba jerone si murid nggone padha ngudi kaprawiran. Dadi Pendeta Durna kudu nindakake adeging guru sejati. Kudu tumindak sing sakmestine, yen iya ya ya, yen ora ya ora. Nek pancen pinter lan becik ya tak luluske. Ora perlu gawa gula teh Dik Patih. Nek pinter tak luluske. Nek elek tenan ya kudu ditandani kabeh. Baleni saka kelas 1 meneh. Wah, lah kejem niku Kakang Durna kejem. Mboten Dik Patih. Nek elek ya kudu ditandani kabeh. Ben supaya damugen lan taberi nggone padha sinau. Rasa
Pandhita kinarya wangsit pindha kumbang pasewakan dina ning pasewakan pasewakan dina surang sorote tanpa ana pandhita kinarya wangsit pindha kumbang angajaping dawang susu angin ngendi nggone lawan kaling kangkung wekasan langit jaladri kandang blek godhog manyor-manyor prit gantil butute kisah lole anak-anakku Punta Sena Permadi Angger Kurupati lan Dursasana lan kabeh wae ora tak bedak-bedake antarane Kurawa lan Pandhawa pancen sira kabeh tak timbali supaya sowan ana ngersanipun Bapa mapan niki ana rembug wigati sing kudu tak andharake marang jeneng sira kabeh. Inggih lajeng cumadong dawuh Rama Penemban. Nggih. Kados pundi Bapa Pendhita? Ngene ya, Nger. Lan kabeh wae, iki pendadaran siswa Seka 5 wis tumapak wancine. Sedhela meneh bakal tak ayati. Mula
kabeh wae supaya padha samapta sawega lair lan batinmu nanging tetandingan iki mengko ana pernatane yaiku sepisan pendadaran iki dudu papan memungsuhan sejati nanging iki mung mligi kanggo dadar sepira ta nduduane nggone padha beguru kaping loro sing melu iki mengko ya mung murid saka 5 liyane murid paguron saka 5 ora oleh melu kaping 3 diwenangke padha pamer keprigelan kepinteran kadigdayan lan ulah gaman 4 kena gawe lara nanging ora kena gawe pati adu karosan mung kudu ijen padha ijen ora kena kroyokan 6 kabeh kudu jujur ora kena goroh kudu jujur 7 nggone tetandingan yen siji wis rumangsa kalah ora kena diterusake 8 gaman sing digunakake ora kena dicampuri wisa dene sing pungkasan sadurunge padha tanding iki mengko ora kena mendem ora kena minum minuman keras wah monggo wis tak cepaki oplosan jebul ora oleh wah pahit yen sekirane wis padha cetha ngene padha nampa dawuhku iki mengko tumulinggal padha tindakno ya Ker mambeksan para marta tu pandhita kang wus limpat parama widyang sanyata mangkuliring kasarjanan inggih sampun kados trewaca dawuh timbalanipun Bapa Guru yen mekaten kula nyuwun pamit Bapa Premban wah yo Durna bapakku ngestokke dawuh aku njaluk pamit njaluk pangestu Durna bapakku nadyan pun permadi ugi nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Bapa Premban kula inggih nyuwun pamit Bapa anak-anakku kabeh wae ingkang padha surtiting ati-ati lan aja padha lali marang kabeh dawuhku ya Ker anak-anakku Kurawa lan Pandhawa
Nalika semono Risang Kartomarma Wasangasta Jembaring anginceng pepethan manuk ingkang den tangsangake ana ing wit kendayaan. Wauta Dupiwus rumaos titi pamawase lumepas kaya kilat parandene panahe bablas tanpa nyenggol pepethan manuk. Lagi gak kepiye ta iki nek iki. Wis genah lulus. Ki wis ora bejaji. Wayahe do sinau malah do micek. Lah. Ya kaya ngene iki entuk-entukane. Nger Kurupati. Monggo Nger, gentos panjenengan sing manah Nger. Jwangkah Raden Kurupati mentang langkap sinandhangan Warastra. Gya nglepasaken jemparing bantring panah kebat kaya kilat kesit pindha tadhit. Nadyan tumama ing pepethan manuk warandining mangke, pepethan manuk datane badatan kuntal. Semukut jiwa ing manah Sang Raden Kurupati. Kurupati, nadyan kena nanging ora kena jatine lesan. Kena ning kok ora obah, ora kepiye? Nek kena ning obah wae mesa. Oh, lah iki kena ora obah, Nger. Nuwun sewu, Nger, Nger Kurupati. Panjenengan mboten lulus, Nger.
Perwati